Oh sik. Iki kok lho ana wong kok aneh. Niwangsung mana? Mengadili penjahat. Ngadili wae. Jagat pancene ngobathana wae Bathara jagat. Iki ngopo ndak tak anggo iki, Pak? Iki sapa iki? Ana wong kok selirane padha karo aku. Kowe sapa Gageng aku? Aja mati tanpa ananku. Aku Nalindra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasarku para nyata. Kowe sapa? Nalindra mburi saka mburi wingking Prabu Sri Ndang Mulya. Tak totok lho kowe. Prabu Astra Jingga. Prabu Astra Jingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Waduh. Dewane wae ora ngomong. Durung duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Wong.